Minggat sikar sirahmu. Maju secaki. Waduh, mati awak. Mundur, mundur. Cepat, datang. Waduh ya. Hot. Cepat datang. Oke dan. Hop. Wah. Hai. Wait. Lo. Ha. Hai.
satriya Pringgondani Prabu Anomarya Gatotkaca ora mingkat gimbal ndasmu. Wah. Hot. Ah. Weh. Weh. Oh. Hot. Ah. Oh. Ah. What? What? Setyaki tinuru wirang tumandang setya garwanira gumeja pinethot lan curi Kang apa lek kena dilikke bose dhewe jakan mulih numpak Grab. Lah apa? Ora mung Setyaki, ora mung si Udawa, kae sing mapan ning gegana tandrane nganti kaya lintang alian. Sapa? Genah satriya Pringgondani Prabu Anomarya Gatotkaca. Patihe buta wae sing raro-raro mau pancak pundhake untir guline. Iya. Kandhanana kuwi. Lek musuh Sencaki musuh karo Udawa menang monggo, lek musuh karo Gatotkaca entek nalare wingko. Masa? Heeh. Anggere Gatotkaca ki krasa lara awake, mesti ngambah Dirgantara matek aji Ismu Gunting Brajamusti. Dayane Ismu Gunting Brajamusti. Lamun ana mungsuh ora prayitna, Tan Wurunga bakal dipancak pundhake, diuntir gulune. Tok nganti musuh ki obah, malah saya siset Tan Wurunga sirah karo Gembung tugetha pisah dadi loro. Kuwi dayane Ismu Gunting Brajamusti. Neng donya ki sing duwe Ismu Gunting Brajamusti ya mung loro. sapa? Siji Gatotkaca, loro bojoku. Masa? Angger aku padu tak nggih obah malah saya siset ngono kuwi. Wapurmu padak-padake karo Gatotkaca. Sinuwun. Apa? Monggo dipun penggalih kanthi wening. Sampun ngantos keseluruh wonten dalaning kang kleru. Wong grusak-grusuk agan sing tanpa paniti priksa Adakane niku sak luput. Saya-saya mungsuh sampeyan iki mboten namung baen-baen. Ning Sencaki Udawa karo Gatotkaca. Menika satriya Surasakti Mandraguna, Jayeng Palagan, tinatah Mendat, Jinara Muruk, tinumbak Bengkeng, sinudup Putung. ya namung jenengan Wah, kelakon sirna margalayu. nadyan kaya ngompolan kepiye ora bakal mundur ke guntur tan mendhoing bebaya. Oh jenengan nekat karo wani tenan Arepane tenan. ibarate sulung mlebu geni. Ibarate sulung mlebu ngeni. Mung padha karo aku kuwi piye to? Tutna mung aku tutna padha ora. Kaya kutuk marani Susu. sunduk ora. Tuk nipisane kleru ora. Susune disunduk. Dasmu ora. Bilung kon meneng kuwi. Wah, bene rak tatanan.
Lah wis Satpol PP-ne wis patroli. Sapa? Kena Gatotkaca sing iso mabur ya Gatotkaca. Aku ya iso mabur. Sampeyan iso mabur lek ra iso medun ngono. Nek Gatotkaca iki komplit kae. Aku ya iso mabur. Mosok Manggere duwe tiket. Nah, patroli pindho wis aku golek slamet anakku sik cilik-cilik. Tak ndelik ning jogangan kene wae aku. aku ya golek slamet ah. Oh, niki mawon. Kabeh wong sing digoreki mung Bagas Waras karo uripe slamet. Tinimbang mangke kemaki ngendel-ngendelke malah kedrawasan tembe wingkingipun. Lho, nek patroli saya ndek. Wis to ndase sesembahmu glundung-glundung. Jenengken ora? Non, Jenengken ora? tase ning teles lho mriki. Ah, dudu karepe dhewe susuk mendiring aku. Kang Tagat, Apa? lagi iki ta ana lakon Ratu Jeger Jogangan. Wis ora apa-apa, penting slamet. Cukup. Wonten dawuh. Apa iki tilas sumur apa piye? Lah napa to? Oh, banyune megong mili lho. Ing atas sumur angete kaya ngene. Sumur to lho. Aku nguyuh kok, Kang. Ngulani ora. Ya aja omong ae kalau wong irene. Lho iki lho. Pun tinggen. Wau sami teng mriki do ting klesik. Bareng kula dugi mriki kok blas mboten enten suarane ora ketok wujude. Mangsa weruh ning jogangan. Kene roh kono ra roh kene. Sopo iki? Sencaki lho brengose sak kepel sisih. Awake kurwaking rada ireng Saka kasatriyan ngendi? saka Kongo. Ngawur ora. Lesan pura. Heeh, Lesanpura. Noleh cae, noleh. Kaya ana swara klesik-klesik ora. Mangsa weruh ning jogangan. Nggih, pundi lho, Ger? Mboten enten kok. Nah iki jenenge Udawa. Anggere ana satriya sing rambuté dawa gondrong dangdut. Udawa. Awas noleh rene, Dek. Mangsa weruh ning jogangan. Janji ketok aja takon dolak gecek tenan. Mangsa weruh ning jogangan. Nah iki satriya ndeling gendanggen. Raden Gatot Kece. Menengo sik. Babar pisan prene sing jedul. Ngalih sae ngalih. Mas noleh. Ah noleh ngati-ati aja, Mbah. Tatam ndase. Kaca tatam ndase. Sopo iki? Iki Sinundarwati Sri Bathara Kresna. Lah kok iso? Lah ketara munggah to samangan dhuwur ireng iki lho. Kowe aja yanti. Yanto kuwi. Ora caturan karo dapure. Mugur sandelik koyo ngono. Dudu karepe dhewe. Karo kaca. Tak kira dodo damput to. Menengo. Ora mingkat gigit sing pengapit pedhot kulumu.
ha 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 oh hai oh ha hai ha oh hai ha oh ya hai ha hey oh ha hai do you want it ai Sang Baladewa Narapati Twinareswara Kresna kalangkunging tresnanira wah ladala babar pisan ora nduga mena lamun to kondange Ndala Tunda ki papan sepi papan suci mergo iki panggonane adhiku kadangku Ndarawati Sri Bathara Kresna anggene semedi ning parandene tak sawang bleduk mangampak-ampak dumadi peperangan Bantayuda kaya mangkene yo nadyan kaya ngapa lan kepiye Ratu Mandura tetep bakal ngugemi marang kesaguhan kadangipun Kakang Yayi Sri Bathara Kresna Tanyadi Ripalungguhan iki wis tinarbuka nalare Ratu Ngastina Duryudana anggene mertobat balikake ya kuwi kamukten negara Ngamarta lan negara Ngastina. Sapa wae aja dadi pepalang. Setyaki Udawa klebu Gatotkaca nganti dadi pepalang rawe-rawe rantas malang-malang tatas dina iki. Kakang Patih Udawa inggih wonten dawuh Raden wah menika mbebayani Kakang kok ngaten Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa semunipun ngamuk punggung Suratamtaha ketitik anggenipun sumbar maciya-ciya sinten kemawon dados pepalang rawi-rawi rantas malang-malang kutuk yen nganti Setyaki Udawa Gatotkaca dadi pepalang kelakon hilangi nyawane nyuwun pangapunten menawi kali sinten-sinten kula wani nanging menawi kalian Koko Prabu Mandura kula mboten wani mboten wani mangundur cobi kula adepane iki Ramrata Jayarata ker putrane sayuta mara sakete wuri. Amjan kowe colok. Rebutan kaya menjangan mati. Ora bakal digrek mlebu Salomba. Aja mung Udawa, endi Setyaki, endi Gatotkaca, yen perlu Pandhawa kabeh kon teka kene. Janji ngalang-alangi Ratu Mandura bakal mungu Yayi Kresna. Ing kene bakal dadi bangke. Sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Wis panas kaya sing nyembah barang. Nggih. Kula iki duwe tata krama, kula duwe udanegara. Kakang Udawa. Nggih. Kabare sapa wae ora kena nyedhaki papan pasareane ya kuwi Yayi Prabu Sri Bathara Kresna anggene Tapanendra. Ya ngono kuwi. Nggih. Ning sing teka peran nyawang mripatmu. Iki Baladewa kadange tuwa. Nggih. Menawi sanesipun paduka Koko Prabu Mandura mboten saged nyaketi dumateng papan palremanipun sinuwun Prabu Ndarawati nanging menawi panjenengan mesti kemawon saged wong panjenengan niku kadangipun sepuh aku iki wakili Sudarma wakili bapak nggih mila
mila saking menika. Neng endi angkene sari Yai Kresna? Nggih kula dherekaken. Lah rak ngono timbang geger malah. Ora cethok kahanane. Nggih kula dherekaken teng mriku Makambang mriyo. Ya. Dudu karepe dhewe malah cak rame-rame cak geger kaya mengkene. Yen liyane Baladewa monggo dialang-alangi yen aku Ratu Mandura. Aku iki kadang sepuhe Yai Kresna. Lah nggih mila saking menika. Menawi badhe mungu monggo kula dherekaken kula terke. Isih adoh. Mboten pun ketingal niku. Yai Kresna sawetara suwang ngene sare ning kene. Nggih. Meling apa karo Kakang Udawa? Nggih rumiyin menika saderengipun sare meling kaliyan kula. Le meling Golek gamelan muni aku gani. Mboten ngoten, Dik. Kakang Udawa anggenku turu iki ora turu lumrah ning nindakake darmane kadiwatan. Sapa wae yen bakal gugah anggenku turu elekno yen kena. Ewadene ora kena wis monggo wae. Mergo aku ki ora turu lumrah, aku ki semedi nyambung rasa kelawan Gusti Ingkang Maha Kuwasa. Elekno yen kena, ewadene yen nekat ya wis kareben. Yen ana welaking dewa, ana bebendune Bathara, aku sing ora tanggung jawab. Ning menika lak tiyang sanes. Menawi paduka Sirun Prabu Madura mboten napa-napa. Mboten badhe kuwalat. Jenengan kadangipun sepuh. Wakiling Sudarma. Tur panjenengan anak mbarep. Anak mbarep wakil wong tuwa dadi pengaruh kudu dadi tulodo. Dadi tiyang sanes mbok menawi walat jenengan mboten walat, jenengan tiyang sepuh. Mergi sinuwun. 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 Si nyanti. Jenengane jare kon ngeterke malah mulih ngijlik kaya ora. Mosok kandha ngono kuwi tenan ya Kresna. Nggih. Sapa wae yen nekat nggugah nggenku turu yen ana walate dewa engko ben tampa dhewe ngono. Nggih. Yakin? Sumpah pocong mani. Kok tinimbangane aku nampa welaking dewa. Aku tak jagongan karo kowe ning kene wae. Mboten sida mung Ora sida ora wani aku. nggih monggo jagungan kalih kula. Cobi rokok jenengan apa? Rokok njaluk korek nyilih. Rokok njaluk korek nyilih mangan akeh rene pilihane babar pisan. Tan samara pamoring soksma sinoksmaya winahya ing asapi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana Kakang Udawa wonten dawuh. Hari palungguhan iki bener sing dadi kandhamu yen nganti aku cuman pokok, nganti aku ninggal tata krama sembranan kelawan Yayi Kresna tan wurungu aku mengko sing bakal getun keduwung tembe mburine. Lah samange kersanipun kados pundi? Aku melu prihatin ning kene, melu wungon yen perlu aku bakal taberi ngeningke cipta nyambung rasa kelawan Gusti Ingkang Maha Kuwasa nyuwun marang purbaning pangeran. Muga-muga besok kapan wungune Yayi Kresna dadi trontong padhang tumraping padhanging jagat raya iki Kakang Udawa.
Madya ratri wus kawuri Surya Candra ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kilen yekti dudu sunare Surya Candra Daru Kartika nanging gumelare kahiwangan Suralaya yuing junggring saloka sumunar mawa teja ingkang mapan wonten ing bali Araras Marcukunda manit hanenggih tetungguling para Jawata ingkang abebisik Sang Hyang Girinata ya risang Giripati ya sinebat Sang Bathara Guru ing nalika ing mangke kahatep dening kamituaning para dewa Jawata ing suduk pangudal-udal abebisik Sang Hyang Naradaya Resi Kaneka Putra datan kantun juru paniti sastra ing kahiwangan Suralaya ingkang awewisik nenggih Sang Bathara Penyarikan ya Bathara Brita Pirsapating sun kemiling Hangulati Sopanto wahyuning Allah yo tumilah mangulah ngemu bangkit bangkit
mikat reh Astungkara sidang sekaring bawana langgeng Kakang Gunaresi Narada. Malah kalah kencang pak pong warudayang slire buntuti acel kater. Punapi adi Guramiji dumateng ingkang ngraka. Kakang, saksampunipun jengandika satata pinarak lenggah kalilan kula cumadong dawuh. Nalika semanten kula utusan dumateng Bathara Ganapati Dewaning Ilmu supados matedhak wonten ing pertapan Saptawarga amanggi dumateng Resi Wyasa. Lan nalika semanten Resi Kresna Dipayana sampun manabda lumantar dongeng sinerat dening Bathara Ganapati satemah dados weda utawi kitab ingkang sinebut Kitab Jitapsara. Ingkang cetha pratila lamunta isinipun Jitapsara kala wau hanyerat dumateng lampahing perang Bratayuda. Gandeng semunipun kridaning atitan kuwawa mbedah garising pasti budidayane menungsa tan sembada ngungkuli purbane kang kawasa kalilan ripalungguhan samangke kepareng ambabari. Isinipun Bratayuda kados pundi karana mboten dangu malih perang trah Saptawarga menika badhe kelampahan. Dalah Adi Guru. Gandeng ingkang dapuk mongko dados paniti sastra tumraping kahyangan Suralaya menika pun Bathara Panyarikan dasaripun Weda Jitapsara menika sampun dipun beta dening Panyarikan. Prayogipun Panyarikan kemawon supados maos ingkang kanthi terwaca bab isinipun Bratayuda ingkang senerat wonten ing Weda Jitapsara. Marma kang mangkono Panyarikan kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawu. Maragake maju lungguhmu matura sing kanthi gamblang lan wijang wacanen surasaning Weda Jitapsara ingkang kanthi tetela Panyarikan. Kalilan matur sisik nyuwun gumi samudra pangaksami kula badhe mituhu dumateng dawuh pangandika paduka amaos dumateng isinipun Weda Jitapsara. Jitapsara menika wujudipun kitab ingkang hanyerat dumados ing perang Bratayuda. Perang ingkang hanetepi dumateng Brata utawi laku utama antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Dene mapanipun wonten ing Tegal Kurusetra. Tegal tegesipun ora-ora amba, kuru namining darah, setra pakuburan. Bratayuda wenang sinebat perang ageng karana kathah senopati satriya prajurit ratu ingkang gugur wonten madyaning palagan. Lan Bratayuda ing benjang badhe dumados 18 dinten. Dinten ingkang sepisan nenggih lampahan Kresna Duta. Prabu Kresna ingkang minangka cundhakanipun para Pandhawa angantep dumateng raosipun Duryudana. Satemah Duryudana sumpah prasetya hanetepaken Bratayuda dadi. Sasampunipun Bratayuda menika kelampahan nembe dinten ingkang kaping 6 wonten senopati ingkang gugur. Nenggih putra Wirata atmajanipun Prabu Matsapati, nenggih pun Raden Utara ingkang pejah kasulayah.
Kalajengaken dinten ingkang kaping 7 nenggih Raden Wiraksangka kadang anemipun utara ugi gugur pengawak kusuma bangsa. Dinten ingkang kaping 8 nenggih lampah seta ngraman saklebetipun Raden Seta Buminjaya ngamuk wonten ing Tegal Kurusetra lajeng dipun sampurnakaken dening Pendhita Talkanda Sang Mahatma Bisma. Dinten ingkang kaping 11 nenggih lampahan Bisma gugur sedanipun Pendhita ing Talkanda ingkang dipun sampurnakaken dening Senopati Putri garwanipun Arjuna saking Pancala nenggih pun Wara Srikandhi. Kalajengaken dinten ingkang kaping 11 nenggih lampahan Abimanyu ranjak gelar baris rakitanipun Resi Durna nenggih Makara Biyuha kalajengaken Cakra Biyuha satemah ndadosaken Abimanyu candranipun kados landhak wiwit saka pucuking rambut ngantos jempol sikil wontenipun namung jemparing pating crungat. Karana lampahan ingkang kebak prihatos kala wau kadangipun sepuh Abimanyu nenggih pun Gatotkaca nadyanto ing wanci dalu magut Suranendriya ngamuk punggung wonten madyaning Tegal Kurusetra mila wonten lampahan suluwan Gatotkaca gugur. Kalajengaken dinten ingkang kaping 12 nenggih Durna tigas Resi Durna pejah dening satriya ing Pancala nenggih pun trusta jemena gumlundung sirahipun kinarya dal-dalan. Dinten ingkang kaping 13 nenggih lampahan Jambakan Dursasana gugur dening Werkudara. Dinten kaping 14 nenggih mustikaning Bratayuda Karna tinandhing guguripun Sang Senopati Agung Basukarna dening panengah Pandhawa pun Raden Arjuna. Dinten ingkang kaping 15 nenggih lampahan Salya gugur dening pambayune Pandhawa Sri Puntadewa. Dinten ingkang kaping 16 nenggih lampahan Sengkuni Beset. Dinten ingkang kaping 17 lan 18 nenggih Rubuhan Duryudana gugur dening panenggak Pandhawa pun Werkudara. Menika pukulun isinipun Weda Jitapsara ingkang anyerat dumadosipun Bratayuda ingkang dangunipun 18 dinten. Iya. Banget panarima ulun panyarikan Kakang Narada. Pak punapi di kados taksih wonten satriya lan ratu ingkang dereng kapacak wonten ing perang Bratayuda. Nenggih satriya ing jangkar bumi pun Antarja Tuwin Narendra ing Mandura Prabu Baladewa dereng kapacak wonten ing perang Bratayuda. Lah lajeng kaparengipun Adi Guru kados pundi? Panyarikan aja wedi kangelan mara gagi tulisen Bratayuda ora mung 18 dina ning ditambahi 19 dina. Dina ingkang pungkasan tandhingi Antarja kelawan Baladewa satemah Antarja Baladewa mati sampyuh ana madyaning Tegal Kurusetra. Nembe nyandak punang mangsi ciptaning griya sang panyarikan nedhi anyerat. Ora kaya ingkang andingkik saking sak njawining bale Marcukunda manik. Hanenggih Sang Wisnu ya Sang Narayana semunipun boten condong ing rasa boten golong ing sedya derajat-derajat minggah wonten ing bale marcu akarya cingak kang samya mulat. Eka bumi duwe sawah
Trigunung catur samudra Pancataru sapangonan Sabta pandhita hasta tawang Nawa Dewata Saratu Kawula nuwun sewu. Amit pasang kalimat tabe tinebaning tulak manu demawahing tawang tuwang pukulun sang hyang jagat pratingkah. Kula pun Narayana ingkang sowan tanpa piniji nilar ing tata krami. Ndak waspadake katon sumengka pengawak Bajra Sigra kang mawa gitana parigawe apa? He Wisnu. Nyuwun pangapunten. Nadyanto saking Jawi kula sampun nyuraos lan mirengaken bab isinipun Weda Jitapsara. Yektosipun leres ing dados sabdanipun Sang Pandhawa gundul kae lho. Mboten niku. Bratayuda menika dados telung perkara. Nuwun sewu. Sepisan tagih tinagih antarane utang piutang, angka kalih menika luwari nadar utawi kaul, angka 3 sirnane angkara murka. Nuwun sewu. Menawi Prabu Baladewa kaliyan Antareja menika gadah utang kaliyan sinten? Prabu Baladewa kaliyan Antareja menika gadah nadar menapa tumraping Bratayuda? Keng menapa tiyang kang boten ngerti kentang kimpule kahanan pojok plereting lelampahan kok ngantos dipun pacak wonten Bratayuda dados korbaning perang Bratayuda? Nuwun sewu. Menawi saestu kula dados botoh Bratayuda ngemudeni para Pandhawa anggenipun nindakaken dharma bebener. Menawi ngantos dintenipun ditambah 19 nenggih pejahipun Baladewa kaliyan Antareja. Kula mopo kemawon, kula mboten dadi botoh mboten napa-napa. Aja ngono Narayana. Urung-urung wis mutung iki piye karepmu? Pun mboten saged dibotoh kemawon lho. Kok tak nyiter kemawon. Lah tak muni ya muni terus kuwi nyiter ngono. Tinimbang abot mangke manah kula karena mboten cocok kaliyan raos kula. Pripun menika Di Guru? Narayana malah mutung kados mekaten menika. Iya, Narayana. Lamun to ndak nalar, lamun to ndak gagas bener kang dadi atur kita. Iya. Ora bakal ndak tambahi Bratayuda tetep 18. Nah, kula candha meneh 18. 18 niku angkanipun 1 kaliyan 8 ya dijumlah dadi 9. 9 menika kamenanganipun para Pandhawa. Lagi ngaten tadi Guru kirangan. Malah ripalungguhan iki gandeng Narayana wis ngerti surasaning Jitapsara. Weda Jitapsara ndak paringake kelawan jeneng kita nanging ulun mundhut liru. Ya kuwi ingkang awujud kembang Jayakusuma. Ing Bratayuda kembang Jayakusuma ora bakal ana dayane merga Senopati ingkang gugur ana madyaning palagan wis ginaris dening Pasti. Ginaris dening Kudrat. Mula wis ora bisa diuripake maneh. Nun inggih boten langkung sendika ngestakaken dawuh. Mara gage maju lungguhmu. Muga-muga pangasih saka Hyang Agung tansah dadi pepayung tumrape jeneng kita Narayana.
daya-daya kula Nyuwun pamit lan ngaturaken panuwun Ibu Kulun. iya sedya ayu manggih Rahayu Wisnu. Jagat Dewa Bathara. Ndak rewangi aku ki cenanangan munggah kayangan. Saka Gunung Mahameru kudu mancik ana ing Andaranti, banjur tumuju ning repat kepanasan yen ora waspada iso samber ndedhek. Banjur aku bantah karo para dewa ngene sing tak golek-golekke sapa. Ing atase aku dadi botoh tak rewangi rekoso paribasan toh nyawa kaya ngene parandene sing tak botohi irunge blas ora ketok. Ya. Pripalungguhan iki aku kudu adil. Wis dadi sumpahe Narayana. Ora nyawang Pandhawa apa dene Kurawa. Sapa wae sing gelem musul aku ana kahyangan ya kuwi sing bakal botohi ning Bratayuda.